lan rancana terkamaya ala sirna luar biasa menyalawi rasane mok ayam keturutan apa kang sinetya pringkating maklum nek kali yen ra nyanding rasane kelok ing ati
lelakonku jaman nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri krapya ayo lahir lan batin senadyan aku wis sopan tetap tresno lahir batin kanca putri krapya ayo lahir lan batine
Ya tinggal kacamata. Kualik bolonce. Jane iki sik sepuh-sepuh ki iso nggo kacamata apa ya, Mas? Kok ya kualik ngono lho, Mas. Sing sepuh ki ya. ya. Nggih. Wes. Os. Lho. Hei. Ketok sangar ya, Mas? Sar. Sangar ya. Oke, tos. Yuk. Os. Yuk, oi. Os. Allah ya Allah ya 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 Allah ya ya Allah ya ya Allah ya Jalan-jalan di Simpang 5, jalan-jalan di Simpang 5. Simpang 5 di kota Semarang, Simpang 5 di kota Semarang. Yo. Nyebarake tidak tanto putih luhur, nyebarake tidak tanto putih luhur. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Mesti nanang duwe watak kudu jujur, mesti nanang duwe watak kudu jujur. Pol lolo. Ingnas titi mek minta more kasil, ingnas titi mek minta more kasil. Anggek gawa watak kang asifat adil, anggek gawa watak kang asifat adil. Minta kang iwo, urip aja minta kang iwo. Dijubono citraaning bangsa kita, dijubono citraaning bangsa kita. Ya Lo. Hei. Tarik kuda lumping, tarik kuda lumping yang elok, tarik kuda yang istimewa. Turangga YouTuber dijelasake mana-mana, jadilah turangga YouTuber yang ada di mana-mana. Mari kawan-kawan, Kawan-kawan, mari kawan.
kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita. Jatilan Surabaya YouTuber, melihat kesenian kita. Jatilan Surabaya YouTuber. Mari kawan-kawan, Kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita. Jadilah Turangga YouTuber, melihat kesenian kita. Jadilah Turangga YouTuber. Ya urung-urung wis dadi kok kira-kira kesurupan tripod kok ya Mas? hantu tripod. Oh, kayaknya Mas. Turangga YouTuber, ini saatnya Anda semuanya balas dendam ya. Biasanya panjenengan lagi konten di sesak jaran. Genti, Ayo iki ya. kancane do disasak kabeh ayo. Tripod Ayo, ayo. Mas. Os. So. Yo. Oi. Yos. Ilmu iku kelakone ganti laku. Lekasela pankas tegese kas nyantosati. Setiap putya mangekesing tur angkara. Awas, wedian nyasak tenan iki. Yo, awas. Awas, alon, yo, goes, yo, maju, ayo maju. Aduh. Ya,
ronggo YouTuber Mas. Ye, teronggo YouTuber Oh, ngaturaken nggih. pambagya kawilujengan wilujeng Nggih, Mas siang. Gusti. Saking dumateng para pamirsa, para pandemen kesenian jadilah. Jadilah. Nggih, tesih wonten adicara syawalan YouTube YouTuber Kreator YouTube Jogja. Ye, Nggih. minal aizin wal faizin. Mohon Mohon maaf maaf lahir dan batin luar biasa. luar biasa. Ini hanya karena dulu awalnya dong ngonten akhirnya jadi keluarga. Jadi sedulur. Sedulur. Nggih, Nggih. Mas. Biar Bener. aku ki anyaran nyanyi ki ruwono YouTuber Urung ki ono Mas. ruwono. Sik nyoteng nak Sing dhewe nyoteng. urung ono Mas. Ono syuting gede-gede Iya lho ya. gede-gede. Oh, sing cilik-cilik iki ngene iki ora ono Mas. Nggih. Heeh. Ya, nika sampun dadi monggo Pak Pawang ditebas kiriyen. Nggih. Monggo minggah nopo kanca-kanca wingking derek. Mar kuning bos. Oke bos. Nggih. Ya nggih. Sesuk aku nek jadil to ta? Iya. Nek dadi aku yo njaluk mawar kuning. Ha-ha. Ning lek nambane kembangnya ya kudu mawar kuning. Kuning. Nek ora kuning emang aku ora mari. Ngamuk. Heeh. Oh, ora mari aku nek warnane ora kuning ora mari. Ora kuning, ora Kecuali mari. siji Mas. Nggih. 100.000. Oh ayo mari aku Mas. Dituntun wae mlebu. Heeh, mlebu. Heeh. Ya, langsung mar kuning Mas, monggo. Ayo joget ayo. Hatiku kang kuwur mekar mangkung sumpingku Para kakone kang dapete pikir laku dadi sarana takang dewoyo makene rasane yen lagi tapi tanggurane marem tansah gawe sukses moga-moga terus keboko sateruse Hatiku kang kuwur mekar mangkung sumpingku mawar kakone kang dapete pikir laku dadi sarana tandang dewoyo makene rasane yen lagi mate tanggurane marem tansah gawe sukses moga-moga terus keboko sateruse Turangga YouTuber Dance Maria Sound System. Asik. mandonge mostomiyo sepulane malah limung tur tepung ora buruk kodanan ing dalan iba-iba yen aku sulaya agawe
tekadku tanpa kalau wangi sir tenan tata kembang mati kembang cemoko. Iya. Kalau waging ser temanku lada kembang mati kembang cempoko. Sa. Oh gimana Mbak Dita? Iya, ya. heeh, rada wedi aku Mas. Iki cara-carane nak dembian Iya. zaman turangga sinden kaya ono sing dadi tenan ono sing ora. Lah ya, iki ngono sakno lho ngono iso demok masa depan ya Mas. Heeh. Oh, ini hampir saja. Hampir saja. Oh, hampir saja menyentuh masa depanku. Segitiga bermuda. Iya. Ayo, jadi aku rada miring dene ora apa-apa ya, Mas. Ya karangku jenengane kesurupan. Ini kesurupane duwite gatel. Jenenge hantu gatel. Nek Astagfirullahaladzim. ngene iki koyak dhewe wingi ngene iki. Nek koyak dhewe kan kang selupan hantu mik. Iya. Niki hantu tukang bakso. Oh, dadi ku tarikane abang tukang bakso ngono ya. Ya. Lagune napa, Mas? Nggih. Mbah Ding. Heeh. Lagune napa, Oh, iki lho Mbah? iki sing rada medeni iki, Mas. Iki rada edi aku. Iki didatangkan langsung dari selatan lho iki. Oh, demi Iya. serangan ini garel-garel ya, Mas. Ora. Bercanda, ya. Ada permintaan ada yang live YouTube gak Mas semua atau live ini? Oh nggak ada. Iki Oh no tidak live. ada yang live ya ini ya? Ndak ndelok neng omah. Oh iya. Kudu rene. Bener banget, kudu rene. Kok ya. Oh, ada Mangsamu. permintaan lagu tidak? Ben bali modal ora. Iya. Ngono mangsamu bayar dhewe iki pau murah. Oh, larang ya dhewe iki ngawur. Monggo kanca-kanca lajengipun. Apa Mas? Derek, ninggal katresnan. Oke. Oh iya, ya, boleh monggo. Nggih. Engko ngidekne nek delok apa kuwi jenengane syutingane ngono paling pekewuh aku terus minta maaf ora aku ya Mas. Heeh. Mbak ngapunten kula kang selupan. Heeh. Heeh, tak terus esuk demite do melu-melu kang serupan ngono kuwi Mas. Ya. Oh,
bebasane mung katon-katon sliramu wae. Hake. Iya, jenengane Turangga YouTuber, demite ya ngonten. Kayak dhewe ke Turangga sinden ya dadi ya karo nyekel mic. Nyekel mic. Heeh, bener banget kuwi. Luar biasa. Luar biasa. Mbok sesuk ana Turangga yoga ngono ya. Terus kene engko nggawane saran ngeplak sing nyanyi. Ayo Mas. Kuwi gong suwuk men digowo. Ayo. Nun. Durung, Mas. Iya. Oh iya, sik bar iki ya. Heeh, heeh. Ya, siap. Heeh. Yo, terus ke Mas? Ya. Sepiro, Mas? Aja lali mawa. Ojen katen. Hey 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 hey. Turangga YouTuber, ya. Yo yo yo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Masih sabar Mas, aku rada terkejut Mas. Iki mau ki tek arek nguleng-nguleng aku apa kepiye ngono lho Mas. Ya ampun, Dita terkenyut jare. Ya ampun. Terkejut Oh, maksudnya. terkejut banget ya. Oh, wis digo mlebu Mas nyamari. Heeh, nyamari. Nyamari kayak nyamari. Engko mulai-mulai aku engko berbadan dua kok Mas. Oh, Kowe aku. kowe iki kena angin we meteng ya ta jare. Amin. Amin. Ya. Tak suwun rino lan Hey. Moga-moga Gusti ijabahi sang kemenangan membali bisaku malah kaya tuh engudi. Rampung ta iki? Ya ora apa-apa Mas. Ya. Ora apa-apa. Heeh. Iki kurang sampai dua Mas. Ora Oh, apa-apa. seprapat. Oh, udah ngomong mana? Oke, Oke, sekarang J. Tinggal gimana? terus sampun kater. Ripun Pak Pawang tarik dulu. Oke. Oh, J. Ya monggo tarik dulu, Mas. Ya. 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 So, Kak, so. Mari sini, aku mau beli. Abang tukang bakso, sampai dan kemari, sudah tak tahan lagi. Dua mangga saja, 500 perak, yang banyak baksonya. Tidak pakai saus, tidak pakai santan, juga tidak pakai kol. Bakso bulat seperti bola bintang. Kalau lewat membikin perut kosong. Jadi anak janganlah suka bohong. Kalau bohong digigit kami ngomong. Yo. Mas Anang bakso. Yo. Ah. Ya, yo yo. Heo, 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 oh, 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 so. Yo. Bakso. Sembuh, wis. Oh, salah dodol.
Selak Selak dodol. dodol. Kontennya titip kancane. Yo. Yo. Balonku mas. Kicir-kicir ini lagunya, lagu lama ya kawan dari Jakarta. Saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. Balonku yo. Ku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat. Mas Isnan yo as. Eo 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 yo ah. Yo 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 oh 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 oh. Woi. Bos. Sembuh ya. Hantunya sudah kembali ke patok. Sudah. Naik apa mas? Naik angin. Yo, oi. Sewu siji. Oh, sewu loro. Sewu loro, Mas. Durung lega rasa jroning dada. Durung mari rasane kangenku lagi penuh saka depan mata isih durung iso kanggo tombo. Ojo. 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 Ojo meninggal aku maneh yen lunga kowe sisa hatiku. Ora bisa aku ora bisa ngapusi rasane hati bola bali wis tak laleke malah tansah eling bae. Saumpama kowe mangerteni sewu loro kumpul dadi siji. Pirang taun gonku ngedamati wong tekamu sing tansah tak hati. Ojo, ojo, ojo lunga
sambung maneh yen lunga gawa sisan hatiku. Gawa nang Mas. Iya. Iya. Yo. Iya. Sembuh. Iya. Kesani pasukan dan ingat sekeca Sadilan kita turata yuto Berjawa lagi asilan sahanya wici Yoko canda video Kesani pasukan dan ingat sekeca Sadilan kita turata yuto Berjawa lagi asilan sahanya wici. Yo. Yos. Awas. Kanca ayo kanca, kanca sing prayekta, ayo sing prasaja, kon membangun desa. Kanca ayo kanca, kanca sing prasaja, ayo sing prayekta, kon membangun desa.
Anggong sih Mbak Dita. J, Anggong dulu Mas. Ya. Oh. Satu lagu boleh J. dihadirkan. Wonten panyuwunan boten. B. Enggak ada. Apa Mas? Sapa? Oh, adik-adik minta coblak-coblak suang. Heeh. Mboten? Nggih napa mboten? Iya, heeh. Heeh nanti dikasih ya, Mas. Apa lo generasi yo? Generasi heeh minta lagu ki sing nganu, lagu-lagu dolanan ngono lho, Mas. Lagu daerah. Heeh, dadi niki ora gur sing cinta-cinta. Ono coblak-coblak sungki ya budaya, Mas. Budaya. Harus dilestarikan. Heeh. Anjir. Raming. Heeh. Oh, rapi. Rame Iya, Mas. ala katir-tir ki Mas jane. Nggih, apa to? Derek. Ya, derek Buri. Apa? Gundul-gundul pacul. Mau? Oke, nanti dikasih ya. Heeh. Mbah Kotel. Ya. Turun ke YouTuber. Sang Dewi katon lam-lami Ambabar wewangi sepi Arum kembangge melati Dasar mulane dadari Wong bagus sedurung mangsa nolok sasanyane kartika kadya puspita ing indra hanjang kepitresna Rasa tresno kang sejati Mangkya lestari Ngitung tembang suci Yang sepi sakjroning sepi Cahyamu amadangi saratri Dadya kembangi ati angen-angen kula lono tawan midari tanpa wangenan aku nembus marang kabegyan banget manis sinawan Sang Dewi katon lam-lami Ambabar wewangi semi arum kembangge melati dasar kulane dadari Wong ayu setia rumaksa nolong sasat akhire kartika kadya puspita ing
Jangkepi tresno rasa tresno kang sejati bagi lestari kembang suci yang sami saja sepi sayamu apa dagi sang ratri tak yang kembali hati angan-angan kula ana tawat miteri tanpa wangenan lumaku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawan lagi Pak Pawang. Tarik lagi. J, tarik lagi Mas. Kok mesake rumah sanang keto jenis sing kana. Sing kae ta? Heeh. Piye? Kaya modelane nek dolan terus ana pitik kecemplung kaleng ngono dadi kok kaya trindil ngono gitu. Heeh. Sakake ya. Cah gedhe kok kekecel isin aku. Ayo mentas goleki mama. Ayo. Ayo mantuk ora? Ayo mantuk. Mantuk apa ora? Iya. Lotno sewatono raja muda ing Ponorogo Yaga ing Yuda lewat raja Rasino ngasta pusakane pecut Kyai Samandiman nrabas sing prangkupes sing ngombar ngalas robat ilo ya parangi tansaya rapi elo ya padha sekti kakarone kondur yo sambung ngono ya mesen jaluk digendong. Aku
Lestari. Sugeng rawuh Mbak Hilka Sugeng rawuh Derista. Dek Ilka Derista. Sugeng rawuh Pak Dukuh Cebongan. Sugeng rawuh Pak Duko Alpek Cebongan. Irfan Andika. Yo, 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 so. Burung Mas. Oi. Andi lumut bola.
pasugatan sampun paripurna. Bapak ingkang angka kalih. Kecer Mas. Oh, kecer. Karang yo mendelik ning kono ora weruh aku Mas. Ning sor sajen kok ya. Sor sajen. Nganu sedang menikmati. Ini semua aku punya. Upin, tolong Upin. Ayo Pin. Monggo kanca-kanca, lagunipun napa nderek? Tasih setunggal nggih Mas Gusti. Tasih kita habiskan. Seniman kalangan. Ya. Arep boleh ora. Ora. Ayo teman. Yo. Sing asal muka kayu bali ning kayu. Saka watu bali ning watu. Pun meningati cara pasugatan. Bapak ingkang ngalih para kanca turaba YouTube.
Kui keterangannya piye kui Mas Rizky. Oh Ya, boleh. sini. Sak lagu tinggo dewe. Oh, nggih. Kamu menang banyak loh. Matur nuwun Bung Dahlia. Mbak Pianya. Lir-ilir mas. Ore lilir sedane Mas. Klasik. Wah cakram tenan nek iki cah. Si gesit irit.